enak ayat kursine, berarti panganane halal ngono lho. Dadi kena ditenger. Iku nasib ayat kursi. Terus kok nasibe ketemu dukun maneh repot. Iki diwaca ping 411 Pak, khasiate ngene ya ora. Sing mbok golek lak ngono ki to. Wes kacau. Ya Allah. Kowe kuwi lho ibarate wong-wong ngaji niku nek dereng ngerti kanane kan ibarate ayat iki khasiate apa? Yo kulhu ping 1000 khasiate apa? Fatihah ping 313 khasiate apa? Nasibe ayat Quran iki ngoten niku. Goleki khasiate. Iku jenenge ngaji-ngaji barokah sing ngoten niku. Delalai kiyaine iku ya nglayani. Kiyaine sing dukun ngoten niku ya dhek ya dalil ya iso. Alah papak timbang nyang wijil ya. Luwih apik tak kei ngene iki ya to. Kena jabur rezeki. Ya luwih apik daripada nyang wijil nyang kemukus lak ngoten niku to. Wis mending lah sik nyang kiai. Karemmu sang ngene. Wis enek-enek wae. Dadi enten nggih kanca kula niku riyen ngeten iki. Kang, sampean niki ibarat abdina keamalan ra tau ngaji iki jenenge. Alah Kang, awake dhewe niku ya ngaji, engko nek kene mondok kuwi. Sing penting besok nek mulai gula teh ora tuku. Wis kacau dah aku. Niate iki ngono kuwi. Oh, utek ngene. Dadi niate mondok iki apa? Mulai sing penting gula ora. Wis kacau. Mulane bendina sing diurus amalan wae. Kijib wae karemu utek-utekmu ngono. Wis ngono ki yo enek. Rumah samu murni ilmu ngono wae piye enten pondok sing ngoten niku. Sing areng dukun ya saka pondok, sing ilmu dadi kiai ya saka pondok. Wis genep pokoke iki. Kowe hati wangsul. Jangan kamu berpindah dari satu keadaan kepada keadaan yang semula. Tapi pindahlah dari satu keadaan kepada tujuan yang akhir, yang sebenarnya. Niku sing wong bener. Piye maksude? Kowe saiki eneng donya, orientasimu kudu yang akhirat. Kowe golek donya, kuwi kudu dadi mazraatul akhirat, dadi sawah ladange akhirat. Aja ngasi kowe golek donya mung enek mbokge laibun walahwun, permainan sendo guru enek donya kuwi sak rugi-rugine menungso. Dong ya, mulane terus Gusti Allah nyariatke zakat. Enek zakat mal, enek zakat fitrah. Zakat fitrah 2,5 kilo. Apa enak tau ini kabeh bayar. Ning raketangku ya itu iya toh? Ayo. Dadi ngeten Pak nggih, nek zakat fitrah niku asase pembagian niku lenten loro. Siji sik penting misra, nomor loro sik penting rata. Wingi kene misra apa rata? Misra tur rata. Misra tur rata. Tenane. Yakin ya? 20 kilo. 20 kilo. Oh, berarti misra ya rata apik niku. 20 kilo ya lumayan kena urip. Sesasi sak. Wis apik-apik niku misra tur rata nggih. Dadi ngeten nggih, umpama kasane enten sing ibaratipun gharim niku wong akeh utange. Niku ora kok ibarate terus nek zakat fitrah niku utange dhek disaurke saka zakat fitrah mboten, niku tetep ndak mungkin. Mergane kadang nek ya nek utangi ibaratnya kisarane jek 2 juta 3 juta mungkin nggih bisa itu. Nek utangi 100 juta. Ya kan ora mungkin toh. Masa zakat fitrah iso dikekne kono tok. Nggih toh. Mulane enten asase niku zakat fitrah iki penting rata utawa sing penting misra. Misrane dalam artian ngeten nggih. Minimal niku meringankan. Umpama wong niku ndek utang 10 juta nggih. 10 juta. Nyaur angel. Ore angel, nek dhek niku nyambut gawe kerja, niku nek ge mangan keluarga, niku utange randang iso kesaur mergane cukupe nyambut gawe niku mung kenek ge mangan. Mulane terus dikeki zakat. Sing rupa beras niku wau, ya karo nek perlu ya kaya sayuran dan apa sebagainya. Gen mangane dhek rasah mikir, ning kotok kerja kuwi digawe nyaru utang. Ning biasane mlalu wis dikeki sego, dikeki ibarate sak cukupe gen mangan ku utange kena ge nyaur malah ge ngeslot. Iki kaso meneh to niki. Hanya dapur-dapur ngono iki model pancen wis Hai, simulane nggih. Niku wau. Yes.
Niku maksudnya zakat fitrah. Terus ada zakat mal. Zakat mal niku ya mungkin enten zahab wal fiddah, emas perak. Engko enten ibarate an'am. An'am niku jenenge raja kaya. Ora kaya raja lho ya. Raja kaya. Niku raja kaya niku bangsane api, unta, wedhus dan lain sebagainya. Enten enten juruk. Juruk niku bangsane tanduran kaya dene pari, gogo, jagung lan sak piturute. Enten urudut tijarah. Urudut tijarah niku hasil perniagaan. Niku kudu dizakati. Lah maksude napa? Gusti Allah SWT ki supaya donyamu kuwi bernilai akhirat. Ngoten nggih. Intine gur ngoten. Biar dunia kita yang dari sisi uang mal kita itu bernilai akhirat. Mulane sing ngeten mawon. Nah niki sampean sing di bondo. Kuwi ya nilai apa itu zakat ono. Sampean sing di omah minimal gaenen pengajian. Ya mbok yasinan mek apa monggo. Gaenen nampa tamu. Aja omah kuncinan wae. Tutupan wae, petengang. Lah ketok blas ora nampa tamu. Ini ku. Lah karek apa sing omah magrong-magrong kuncinan wae, barange njero berharga kok. Lho kowe kok sudon men sangger wong rono rumasan arep maling ngono piye? Lah iya to, oh ibarate ngasih wong ngatur-atur lho kangelan. Ya to sing wong nggono sugih niku lha ngoten to, ngarep wis pager wesi. Pager wesi ra cukup dhuwure dikoki teruji ya ora. Engko sing mencolot jarene kan kecantol ngono. Bare ngono satpame rena loro, ana sing muni guguk. Ana sing muni prit-prit ya to, sing prit niki berarti ya menungso nggo sempritan. Ana sing muni guguk. Ya Allah, ya Allah. Jeneng wong yang rono arek atur-atur niku wis kangelan ya ora. Ya Allah, sen. Wong pelite kaya ngono. Omahe arep didak wong liya ora oleh. Wis niku jenenge wong pelit niku turunane korun-korun ya ngono. Lha wis. Pun nggih. Jadi nilaikan apa yang menjadi dunia kita saat ini untuk akhirat. Jangan hanya dunia kamu mubeng baline mung nyang donya. Pun ngoten mawon nggih. Pun ngantuk niki kita ya. Wis. Jadi kula baleni mulih nggih. Ilmune ngene niku wau ujub nggih, ujub siji. Tak baleni nggih. Ujub rumangsa ora butuh karo Gusti Allah niku jenenge ujub sak ndure ujub. Nomor loro sampean luwih nyawang perkara sing ora kekal ya kuwi donya daripada apa sing dicawasane Gusti Allah sing kekal ya kuwi warga. Kuwi jenenge ya ujub. Walaupun wis enggak orang gaya niku mboten gaya, kowe milih donya niku tetep kowe ujub kaya-kaya ora butuh karo apa sing disediakne Gusti Allah. Nomor 3, sampean dadekno aja mlaku saka kahanan siji mung bali nyang kahanan semula. Kowe mlaku saka kahanan siji tempat kamu semula untuk menuju tujuan yang sebenarnya. Ya kuwi kowe eneng donya dadekno mazraatul akhirat. Jangan kau jadikan dunia sebagai laibun walahun, permainan sendogoro di dunia. Ngaten mawon kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.